Wele guys, dino iki menuku enak era pakat ono sambel kecap kikil sapi tak campur ambi tahu. Nek kene aku iku wis nggodhog kikil sapine. Iki kikil sapine ku regane 11.000 mek sak uprit tapi yo enak. Nek kene aku ape gawe bumbune iki bumbune sambel. Yo iku ono bawang, ono brambang, ono lombok terus diulek nganti lembut. Terus iki apa jenenge tahune tak goreng guys. Ben ora mbleketrek. Terus iki aku yo goreng rolade. Roladene gosong-gosong ora tak kei ndok. Amarga ndoke entek. Terus iki aku tak oseng-oseng bumbune terus tak kei kecap weleh guys. Enak era pakat guys iki sambal kikil kecap sapi kuleh ya Allah ngentekno sego tenan. Wes guys gak popo iki roladene gosong-gosong tapi tenan iki enak era pakat guys ora nganggo endok-endokan sing penting terus ceplok pokoknya enak era pakat iki menuku halah aku ya terus njipuk sego njipuk lawuh wes keluwen wetengku krukuk njaluk mangan wetengku wes ngeleh njaluk mangan.